Hilir, hilir, tandure suk milir, konco tani kang podo makaryo. Sinawang lejar ing gale parine lemu lemu katon subur nyenengke ati kalis ing sambikala iku apanyu woneku wiwit sing Gusti kawula seneng ngontani lek panen ngene iki Cacing panen lemai luwe ko pacule enak sing ngubitno profesional lho ini gitu. Ini gile kak tahun-tahunan ini gile awak-awak ini yo kangelan iso garis barang kepacul iki bro lho dulu ini enak ngono cok lho ayo iki challenge iki sopo sing iso sing wani macul rene bro rene rene hadiah iki lho hadiah lho iki hadiah senenge konco tani yen nyawang tandurane luwung dimangka oleh blas to sembarang baru bro strike double strike main anyar nah kau ngombe kok piye Mas Goto kok kurang setrek iki? Les. Ora nandalan kok kurang setrek iki lho.
nyampe sama nuk gede ini lu tengah sawangan dah lu ketuk udah sedok strike guys liwar cari jenis Faiz sih ketemang liwar Pak cilik yang ini kira muangkel strek arek strek buh rai ngilang nanti woi kok ya sabar suwi go arek go prank terus nah buh gue kedulinan iku lah ah iki ya iki lah ngono setrek gak menang ya ket mangi orang andalan lagi oleh ngenteni maghrib
Terima kasih.